Para pamirsa ingkang kinasih, kula MY Sriwuryaningsih saking GKJ Kanaan, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Ahad 23 November 2020 Minggu Kristus Ratuning Jagat. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho, kapetik saking kitab Yeremia 23 ayat 1 dumugi 6, Jabur 56, Kolose 1 ayat 11 ngantos 12, lajeng Lukas 23 ayatipun 33 dumugi 31. Pamaosing kitab suci saking Lukas 23 ayat 31a kanthi jejer boten mangertos. Lukas 23 ayat 31a mekaten suraosipun. Gusti Yesus tumuli munjuk, "Duh Rama, tiang-tiang menika mugi paduka apunten, amargi sami boten mangertos menapa ingkang dipun tindakaken." Para pamirsa ingkang kinasih, kados pundi raosing manah kita menawi dipun tatoni utawi dipun sakiti dening tiyang sanes? Upaminipun wonten ing antawisipun nem-neman kita ingkang nembe kapedotan tresna, utawi menawi kita dipun dukani ing sangajengipun tiyang kathah, temtu kita rumaos lingsem, kuciwa lan serik ing manah. Lajeng menapa ingkang badhe kita tindakaken ing salajengipun? Gusti Yesus paring tulodo dumateng kita, supados sumadya paring pangapunten dhateng tiyang ingkang sampun natoni manah kita. Ingkang elok inggih menika panyuwunipun Gusti Yesus dumateng Sang Rama supados paring pangaksama dhateng para tiyang ingkang sampun nyalipaken panjenenganipun. Amargi sami boten mangertos menapa ingkang dipun tindakaken. Sinaosa ngraosaken sangsara ing kajeng salib, panjenenganipun tetep ngrengkuh para tiyang menika, nglangkungi sedaya tumindakipun saha nglangkungi tatuning manah ingkang dipun raosaken. Kados dene tiyang sepuh ingkang saweg ngemong larenipun ingkang tumindak awon. Lare menika dipun rangkul kanthi katresnan, saestu elok lan luhur sanget. Tuladanipun Sang Kristus menika endah, nanging pancen boten gampil menawi dipun lampahi. Minangka manungsa limrah, kadangkala kita malah kepara dendam saha sengit, satemah kepengin males menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening tiyang menika. Pramila sumangga kita sangsaya mempeng anggen kita manekung manembah dumateng Gusti supados kasagetna wening ing manah.
Mugi kita sami kaparingan kekiatan supados saged ngrengkuh sederek wau kanthi katresnan. Ing weninging dalu kita sami sowan Gusti kanthi pandonga mirunggan. Duh Rama, mugi paduka apunten sederek kawula menika amargi boten mangertos menapa ingkang dipun tindakaken. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita pungkasi kanthi ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken puji syukur dene paduka sampun babar sabda ing dinten menika. Mugi Gusti tansah nuntun gesang kawula sami supados saged nindakaken sabda paduka. Tansah nresnani dhateng sesami saha boten nyimpen watak dendam utawi kepengin males dhateng laku sesami ingkang damel kuciwa serik saha kapitunan dhateng kawula. Roh Suci mugi tansah ngiyataken saha mitulungi kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula sampun ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan sabda winedhar Sinode GKJ ingkang kawula aturaken. Ngantos pinanggih ing program salajengipun. Kawula nyuwun dumateng panjenengan sedaya mugi kersa paring like lan subscribe saha kersa panjenengan ngintunaken renungan sabda winedhar menika katur sanak sederek sanesipun. Gusti Yesus merkahi, matur nuwun.